kecil kon mati ora teko-teko iki yo apa nyambut gawe iki. Oh, dipekecil kok nandang mati lek gule ora teko-teko. Oh, teko jel. Nek Iya. kan dipaculi terus jel. Iya ki mang lagek mari resik-resik di anu. Oh iya, ndang ditandangi ngono. Nggih nggih. Oh alah nyambut gawe direwang rekoso bayarane pancet ae. Ah, ngruwit letong. Jel. Sampe makan ana le. Apa menang? Nggih nggih. Oh alah. Maco durung mari. Kok masak buket meneh sampai sapi. Jel. Apa menang? Selange jukuk le anu sapiku buyangan rupane kok ora karu-karuan. Hei. Penggawan situk rumari situk kon mbah sapi pisan. Yang sapi aku dhewe ora tau adus. Mati pisan. Jel. Medangmu ombene cek le. Apa meneh? Oh, wedang. Nggih. Beneran, beneran. Bener mari. Jel. Kayune mburi lek kayune entek le. Biyo, apa meneh ngombe durung. Nggih. Walah. Dino-dino kake riyo, penggawan sepi. Arek-arek urung ana sing bisa sandangi. Ya apa ngendi awak iki? Durung berase, durung apane, durung duwe apa-apa. Awak kok susah men ngene iki sanan. Ya apa. Nduk, Dalam. wedang gondene, Nduk. Iya, Pak. Pak, temen ku ya? Oh iya. Poso sih, Pak. Poso ulane ngene iki ngrasakno poso, Nduk. Wis nyambut gawe ora ono training, ora duwe dhuwit. Ora kuat Nduk te poso wis ngombe wis ngene iki. Ngelak Bapak. Ya wis, Pak. Tak nang diri. Ya iya wis. Pak. Ah, boleh. Iko apa gremeng ae. Ini iya boleh dari yo. Penggawan sepi, rani duwe. Aku barang ini iki mana ta? Kate Rio yo gombalan ran duwe. Riko yo apa anake dibelanjakno ta gombalan. Sakjane wong tuwek kuwi ya wis mikir, nek ya apa anjene kadane wong tuwek iki gak duwe. Lah pancet ae. Mulai Riko ngomonge mek kata-kate tok. Anjene kadane wong tuwek iki kaya ngene iki ya dadak buruk. Riko gak isin ah. Di anak ana tak kambine iki lho. Sakjane isin ya apa meneh anjene urung ana. Sing Aku- sabar ae lah sih. Sabar ya apa koyo ngene kok sabar. Riko mek semoyo tok. Ngene iki jak nang pasar atau gombalan. Lha anjene sih urung ana duwe iki lho. Riko sapine ya akeh, tegali ya apa. Meneh lak kena mban lak kena tau gombalan. Semoyo tok ae. Ya apa ya. Riko tre medhit nang anake. Ya jane ora medhit ngono, lan jane gak ono sing digawe. Enggak ana tapi sapine akeh. Wah, ini yang ngrumat iku sapiku. Butuh gitu gombalan mosok kate dodol sapi. Ya, duh. Riko berarti ra ngebono anak, ngebono sapi. Lho, ya anak ya diboto, sapi ya dibotno. Ngono lho. Ngene iki, lek anake metu, gak isin ah Riko. Digunem wong iku anake ngono ta. Rio-rio ya gombalane koyo ngono gak isin Riko. Lah nyene kon dhewe ya ora gelem nyambut gawe mek mbiyambung tok ngono mbadok apa kon. Ya bah. Kadung seneng doleno. Ku dolino tok wis aja mikir sandanganmu.
Pak Jodoh, Pak. Duwe apa neh sing situ urung putus sing situ teko njaluk duwe apa ngarani duwe ngene. Ya ora gampang ae awakmu dikai dhuwit. Lah wong aku njaluk tukono gombalan aku dulur tuwek ora direken karo bapak. Lah iku ya apa Kang? Aku kok sumpek ngene. Padahal bapak ku ya sapine akeh. Lah iya. Tegal sawe ombo. Ge anak kaya eman ya apa ngono. Lah iku Kang ya apa? Jane ora eman ngono nak. Bapak niku ya mikir mek nyene urung ngono. Lek sapi ya ora didol talek atas iki tugon wae. Kate riyo lho Pak Iwan. Wano Iya. adik kaya ngono lho. Ngerti bapak niku wis ngerti. Lah kare kok dhewe ku ya mbok aja mbambong ae. Nomor sumpek kau ya. Ya kon mana ra sumpek aku budrek kok. Musim kate riyo kok ngene wong tuwek ora ono abane. Lah iku aku campur. Awake modele kaya kudu anake ya. Lah iku. Kaya kudu anake. Aku minggu adik yo. Sing bangga-banggakno. Ben aku ngomong kabeh enggak bedakno mbek anakku. Arek mak telu. Ngene iki lho, wong tuwek ngene mate diapakno ngene ya. Lah iku ya apa nang dincang ya. Nah, diuncal nang curah ngono sumpek kok. Aku ngono ya titenono le kon. Wah. Wes ya apa wong tuwek ra reken. Penjuke ya. Duwek-duwek kok nang kakangne bapak kono ta. Ya apa nang tak jaluki ora weh. Aja cacak awakmu. Dulur tuwek ora direken karo bapak. Engko bapak iki karepe ya apa? Kayak sumpek kok. Ngomong apa kon? Wes. Kon cilik digedekno gede-gede katene nekuk wong tuwek. Oh lah kon tak mate tenan ya. Tenan nih. Ayo, mulai. Bapak. Aduh. Dosa apa? Gendeng kabeh. Aduh, suara kabeh boyo kan, tubro arek. Mari ana apa to arek mang? Yo arek. Hah? Cel, ora ngerti sing tuwek iki. Sumpek. Ora ndek duwe, ana sing jaluk duwe, ora jaluk gombalan. Anjene riyo ya. Lah iya. Memang aku ya wis mikir sak ngurung ngono ya. Pegel iki mang tak amuk berat waktu. Anak-anak ya aja ngamuk-ngamuk. Dikapan-kapan tetep anak kan? Ya sapa wonge lek nemen-nemen sing kuat ngempet. Arek-arek jatuh. Ya perlu dikandani. Anu Kang. Aku bantu anu. Waduh, cel, ini cel. Urung duit-duit belas iki cel. Yang golek imam-imam dimangkat ngono cel. Ya terus piye Kang? Lah Iya. aku bodo tak gawe anu nyandani anakku ya Kang. Yang golek tak usah cel, hanya sih urung ngono cel. Jadi mang dinongkas ngono cel. Ya wis lek ngono. Alamat pos. Oh, awakku iki wis sepurane lah cel. Ya wis sepi cel. Ya wis Kang. Wah, tak kandhanane. Iya tolong tuturono arek. Rupane kon kewedan nang riko ngono. Iya, pegel aku anjen. Mulai Kang, penggaweane wis mati. Oh iya cel. Walah, masalah situ dorong putus kejejelan meneh. Ya apa masalah kok era menara putus-putus iki. Tapi ora sudah. Sidak 5. Sidak kan iku. Sidak likur. Kok tiba nang kene? Ya sumpek no mau. Oh, ini kamu ra karo. Apa ngamuk-ngamuk tenanan ya. Takon kamu ra karo karuan. Wis ngene, ayo mal aku. Tak terus nang bapakmu. Aduh, bapak ngamuk kok. Wis apa jare aku? Wis ayo, mel aku kabeh. Ayo, balik. Wong iki aja nglawan nang wong tuwek. Apa maneh? Hitung-hitung wong tuwek. Anak kok. Wong tuwek ora kena dilawan. Triyoyo anak ra direken lho. Ini iki gombalan urung tukok nurung omane adik iki. Wong tuwek iki aja dilawan, senajan koyo apa tetep wong tuwek. Wong Nang lawan ya apa Triyoyo anak ra direken karo wong tuwek. dosa apa Wong maneh? kaya apa ngono ya. Icak-icak ndase wong tuwek. Ya, sok ya apa. Apa sih rek aturane koyo ora genah masa diantem bal iki. Apa ngono wis ra genah ngono wis. Oh, Makane aku ngamuk tenan mbek adikku iki. Lah kok bapak iso ngamuk. Wis ora karu-karuan ngamuk wis. Mula nang wong tuwek iki aja nglawan-nglawan sing sopan, sing santun. Apa sing nyepak bal, Bang? Ora ngerti ana wong tuwek asal saya tendang sirah keluar
ceblok goblok. Sapa? Eh? Iki.